wis semene nek ora ngumumi tanggane engko ndak malah yo piye. Hai Besti, ketemu lagi di mini vlog kesehariane Mbak-mbak desa. Ini adalah kegiatannya wong desa yen ameh ewo. Dadi iki sebelum hari H iki rewangan dhisik, rewangan nyerondeng. Serondenge kuwi mengko arep dienggo kanca lawuh berkatan. Dadi ana iwak sapi dan ono serondeng iki lho. Dadi iki mau sing marut kambil iki mau ki nggawa parot dhewe-dhewe saka ngomah. Aku mau ya wis nggawa. Emang kudu hati-hati soalnya iki ora nganggo mesin dan sing diparut kuwi ora gur sithik. Mbak, ngopo kok ora nganggo mesin wae? Tanggane akeh bes dan mereka juga duwe parutan dhewe-dhewe. Dadi ya parutane timbang nganggur ning omah mending digawa ning rene gek dinggo maruti kambil ngene iki. Dan iki banyu kambile ora dibuang mergo iki kambile ijik enom sedengan dinggo gawe serondeng ngono kuwi. Dadi iki banyune ijik seger-segere. Yen nganggo parut sing gembreng ngene iki ditinggal ngalamun sithik ya Allah tanganmu tidak terselamatkan, bes. Lah kok ora korban iki ora gur siji loro tok. Tapi ki yo akeh iki mau ki aku wis keparut padahal ki gur gari saknil setitik iyo keparot lho Lek. Ya emang garapan ngopo wae iki ya resiko ya cah. Marut kambil ngene iki. Padahal iki nek kenekan gur saknil sithik, tapi iki perih banget lho. Oh ya Be, jare iki nek kenekan parut ngono kuwi, jarene lho ya jarene. Kuwi langsung kon ngusirne ning rambut dan aku telah mencobanya. Oh ya misalnya kalian kenekan parut ngono kuwi langsung kepiye cah? Pertama kali yang kalian lakukan. Dan iki lanjut nyampur bumbu karo kambile mau diperes-peres ngene iki ning meres ya mbahku. Soalnya ya apa tanganku loro bes mau kenekan parut. Mbak kok kabeh mbahmu? Piye ya bes lah aku wis ngarani mbah kok kabeh ya mbah kok. Enggak apa-apa banget kan manggilnya gitu. Hehehe. Goreng serondenge ning pawon bes men enek mambu-mambu rada sangite sithik. Oh ora bes, enggak. Men enek rasa wangi-wanginya gimana gitu. Nah, iki nganggone api kecil wae. Dan tiba-tiba iki lho serondenge wis mateng bes, iki gari nunggu pas hari hawae.